janji trotoare kok cilik banget ora kaya ning luar. Wis panas. Aduh, mumet aku, mumet. Orang mbak, dodolnya semen terus kena dodol HP, saya takon dodol HP sabai mas, yuk kan teko, saya ngerti ke HP HP mas oh gak, ke HP ini sudah sendiri ini gak, oh iya, kita HP tengah terus ya oh, udah sehingga pilot ini sudah bolong terus ini HP murah ini? Ya, HP lah yang paling larang, ini paling larang yang paling larang, ini mbak, yang pilot ini? Ini yang kalau kita diskon kok mas? Yo diskon arung ayu. Nah, ini biro mas ini si pojo ini lo. Sampai ini biro ayu yo. 500.000. Oh, 500. Siapa nih mas? PKP mbak PP enak. Enak yo. Tuh nih gigi aku pengen tuku tambah lewat. Pangan bebas. Situ tuku orang mbak. Hei mantap, tak milih yo. Mas, ini kecamatannya kok kode bebeknya ya? Itu lah, nyentuhku online ini mas, tak kira yang kongkong kayak, Amira? Amira, ayo ya sih, dokter kok pernah mbak? Kok mas ya, aku tak balik sih, kok berani mati? Oh makasih mas, dadah ayu nih ayu, sekul takon-takon tok takoni nanging kabeh padha ora ngerteni lungomu ning ngendi iki ngapa pek nembang-nembang barang paling kau bikin gawe dewek kak nyemunan gawe nah kowe ana sing gak enak kopi po paling kopi ini pahit gak ngerti om pahit lah, orang kuat tuh gulo kue, orang kau udah nyonggi lagi gie. Ah. Tapi nasi iki kue harus menang sekarang nyong. Ma, ma, ma. Apa mana sih pak? Kurang apa nyong lagi nih sampean? Ini set. Tanggulannya dewe gie, gie kopi dewe kan. Ngumbai dewekan, ngapa-ngapa dewekan. Kue iso ini pura. Kei, karut bunsai. Lah, kue maksudnya pria kue kan? Nantang pa. Padu nang mbah kabeh iki, padu ngapa iki? Wargane nyong rukun. Ya Allah. Nah ngono pik. Wan karo bojone sing rukun wan, pik. Kowe direpedang anggur pik. Kae garap bengok nyong yo. Ayo. Nggih Pak Bau, tak jokot. Iki pacul set. Ayo wan. Direpedang apa kowe nang ngono? Melu ki buru ora pik. Ah, wegah Pak Bau. Sepanak kaya ngene kok panas-panas. Nyaman bareng ya ini wis. Wis mana kerja? Melo Pak Bau bae mana? Timbang nang omah ngopo? Njaluk kopi ini pahit meneh po?
Oh, timbang kopi ini pahit terus. Pak bau yang melu, nani. Jare kok ora pan melu kan. Ala tapi nyong pengen ngopi legi barang kok opine. Melu po wah. Ngetune nang dige. Gara-gara kowe ngajak dongen terus mana nak. Pernah ngene kak, boneka kak. Bekoknya gini, bekoknya gini, bekoknya gini. Yeay. Terus lah, gak rapi kena apa. Kurang teka-teka. Biasanya ya mana, anak biasanya. Kurung teka-teka biasanya ya ini wes teka lu wes jamu segitu kekurangan badirnya bahaya ini. Ayolah ini wes bangsanya teka aja nih ya. Ngapa kowe? Ya bau. Ya nyambut gawe ya. Kak takon lagi ngapa? Gawean apa ya kowe? Eh. Aku melu kerja jobe. Kerja ngapa? Ngerawang ropik. Kerja ngapa? Eh garap bengkok ra, gonyong. Ah, gah panas-panas yang ini tambah soki sesoki sampean ora nyong. Brokong bocah. Ora ngerti, Bang. Nek nyong lagi ngenteni barang berharga nang ini. Lagi bocah padha nang ndi iki? Sewoto. Ngarep nang ndi bocah? Pan kurang oleh rezeki nyong ah. Lah kase betah bae kowe, Cek. Ngapa uah? Usah nggak konsentrasi nih nyong. Gawe nang ngono lek tai kowe. Iya no pasti ki we tai ne kowe. Jan bocah. Wei. Jan kowe. Siapa kowe? Rike u sama ninggal mau bener ini yang perasa wae bengkoknya sampean gue nak orang kartiknya podo takon ini gak siapa gue udah bengkoknya gonyong gue skarpet dek podo ini gak nguang gue ini yang pria u gue sebersik sama nabane gara-gara kue sih jaring ini kue lah kue jarang gue gue semua jaring ini kue lah kue biarin lebih itu kan weh siapa sih yang mau bayar kue podo nak ini juga yang juga kok bengok kowe sapa? Wes priye iki? Lah arep bayaran melu nyong karo yo, anggo bengok nyong. Ayo. Geger nang ngene top. Kaya niki kae lagi sepi ya, kayaknya kurang oleh beber blas yo. Cek. Wis betah kowe. Apa buah? Geng gunyong tok senenge. Kayak konsentrasi iki. Elok penggawean ora gendah kae. Tiru edan mau gue kat mau ngono ngantong ngono iki balik tumbun mentai iki toko kan iki iki kene iki bojong kene jenenge bengkoke terus piye Pak Bu iki sing di terus iki kowe galangane dirata iki iki bakal kayak perumahan gede iki ngene jugluwean kowe. Wes, dang cepat.
Sore kak. Ini galangan nih ban, dirata. Kak tinggal di situ. Iya iya Pak Bu. Iya Bu. Ya nawe dong apa apa nunggu. Harus canggah mikwe padu. Jadi. Kayak mau ke pergi kan, ban? Sing garap nang kana siapa ban tahu jawab sing beri siapa ge? Kabel gitu. Kabel kue. Kue. Kue ya. Bui ngono ngono ngono. Terus nyabut gaya nyabut gaya nyabut gaya guys. Rezekinya teko. Yes. Ini yang saya tunggu. Layan biru gembare wis apik. Jangan di gue. Lah iki, Bu. Saya mau tante nih. Jadi pai itu sampean terus ki asile. Ah. Iki kali, Pak. Ya ora kali. Saking kan kene tokul. Pak Bu. Sing gawean sing mau isi kanggo para gunyong. Ki tak mikir buruh bae. Kae lagi sepi. Eh, nggih. 50.000 tok. Wis niat teman kerja ora kowe? Heeh. Tak melu bocah loro kae oleh ora. Bu tambah-tambah tuku apa ono digung go mangan mi. Loro? Oh, niat tenan ora? Niat Kak, iki pelayan iki go tambah-tambah. Ya wis nyusul mana? Eh mana kalau domai rapi kon. Iya. Aku siap. Han men sampean? Beli Kak takon. Wis. Tas tak kon romo. Layang sih, saya kata hujan sih. Kecik, dino, nek sepi saya kata tahu. Rami biru. Hah, jejal ya marah, tes salam ya. Keluwean kecik. Ayo, weh, nantang. Enak ya ini kan. Kan ngerti lah mau, deo. Jadi nyulit di kapal. Sungguhan ini mesti salah masuk pergi. Bicara dia kecil tu mau masuk pergi. Baik, ayo. Wes sudah nak. Apa? Hah, ngopi. Wes. Oh, yo cek kowe ngene sebae, kowe nduwe teko. Kowe ngene sik dolanan. Curang temen, boro bareng. Kowe nduwe teko sale. Tau. Siapa yo ngene? Padre mulai nyora mulai. Nah, iki ra. Wes foto kecik iki. Matepe nang ngene iki mau. Tak liru nih marah. Aduh. Hop. Hop hop hop. He he he. Wuhu. Eh. Asik. Wah, layang. Napuk e. Loh. Kok pernah saya kecet kok. Kan iki permulaan 2000 iki. Orang lah.
Anak maning. Iya, lah kak blendreng. Kali ini. Halo, halo, halo. Kene jere njuk nang madang. Ning ndi kowe? Udan ngelih. Ngelih ora kerep malah. Aku lewat dulu di mana, Kang? Iki kaline akeh ulune iki. Lah lali wate ngendi? Wis kan ora ana guyu iki nang kowe. Ana guyu? Guyu medeni ajuk kene kok kae. Lali wate ngendi? Bantet batire. Pokoke nek larang iki. Tinggal ape, Pak? Ora kena, lewat kene pokoke ora kena. Ora kena metu. Ora kena. Guyu nek kaline. Guyuan kowe. Wis tak ponis iki lahan sampingan. Layan nak panti direbut karo. Maneman oh. Iki ora oleh ana sing lewat kene. Ya Allah, mau panas saiki udan. Sapa kae? Kayu temen. Tak kenalan karo temen. Masih ketinggalan. Apa Pak ganti-ganti ke? Lah kok sapa? Apa bojone nyong sih? Kok ra ini beda? Apa sampean kelalen karo lanang? Apa iya sih, Mas? Dia ganteng, saiki yo remuk yo. Iya iya nek kok ala lepo bojone sampean. Apa iya sih? Mau lewat yang ini ki, ayu ini por. Jim nih yang ini. Jim lo ayu, ayu ini por nyu atau wero. Nana wong ayu nang ini ki. Wes, ayu didelok ngan aja lah. Yo mana? Mas Aisyah deh. Nyong mantakon, jare bojone nyong mau bojone nyong wadul karo nyong, jarene sampean tukang ngebuli bojone nyong. Maksudnya kepriye? Anggepe nyong anak-anake seneng. Anggepe nyong anak-anake seneng. Nyong anak-anake susah. Padha wae karo wong ngene. Gila kak sampean jebule kelakuane koyo ngono sih, Mas. Ora mikirno perasaane tanggane. Susah payah sampean yo mung isone turu-turu wae kok. Ya wis, Mbak, sampean mak mangkat kapan? Aku tak melu wae. Ore pak nang kampung kakean cangkem anggo tanggane. Padu-padu ngapa iki? Acu patu-patu.
Iki padung apa Mas? Iki wong lanang sing cocok tekae wong wadon. Oh, alah. Iki sing roket sing jawur ne. Anjir. Kenapa, Pit? Bojone wan bareng ngiru gegere. Lah iki Pak Bau, jebulan bojone nyong ora bener. Utang dongenge wong. Jawur kuwi. Nyong pan melu, Mbak. Pipit bayar ning luar negeri. Ndang gawekno surat, Pak. Wis mantep mangkat, Pak. Ya mantep, Pak. Oh, gak melu Pipit. Heeh, Ra. Oh, lah iwane ya nglarah nang Mbah. Alah, ora, wong ora bener. Ora tak bukekno surat. Wis, harus saiki salin oleh bilu nyong ning Mbah Dusa. Baik. Iki bojone pan madang malah nang kono malah mabok kuwi nang apa? Wes meneng bae iki nyoba dirembugan yo kali pamangkat maning. Yo salah apa, Mak? Nembe bebel iki kak wes arep mangkat maning. Sapanya sih gak nawet dia ngopi. Re, hari ini kadang-kadang iwan kalau rame. Sengi, waktu-waktu ini warga ini gak gawain yang desa. Siap, Bu, siap. Ayo, mana aku? Ayo, nok. Sebenarnya kurang, saya gak bingung bakal pilih. Malah lagi tinggal kecil lato, bilang kaya, Red. Tinggal maling, Red, yuk ah. Yo, yo salah apa cek? Bucu nembik pilih kok cara semangat mana? Tetap semangat ya, jangan menyerah, lu masih alat. Ya wis, saya ki nyuar pelatih nih kali maning.